Kok bersih desa betul ini? Apa? Perusahaan bersih desa. Bersih desa apa jalan udan? Oh ngambil mobil loh. Ya wis ki wong iki. Aku ngomong jujur saya seneng aja. Seneng iki apa? Gaji buta. Aku ki jane yo mesalin tak ujuli neh lho. Iku setengah 5 ganongan lu bosok mbok biyen iki. Neng acara bersih desa iki ya paling enggak dhewe ya urun dedonga. Mugi ya sedaya masyarakat mriki pinaringan seger waras Allahumma. Panjang umur Allahumma, rezekine lancar Allahumma. Paling enggak ning kene lah enek gerdu. Gerdu iki bangunan. Dioncaki ngono lho nggih. Gerdu apa duwi apa? Gerdu iki gegayuan. Gegayuan desa kene muga-muga karo Gusti Allah dijabahi Allahumma amin. Iya selajane lambene kaya gumah kopi ngene iki. Hormat. Apa? Kuwi kulino kok. Rukun Desa Santoso. Muga-muga masalah kene rukun agawe Santoso. Rukun agawe Santoso. Apa lagi? Ya du. Aku kok bayar orang piro apa? Yo itu dia karo U. Dia apa? Dia karo U. Dia karo U dia dedikasi masyarakat ini bongkar selalu manut, selalu ngumpul. Amin. Amin wis terbukti lho ya rumpame nek kene sarana udan mesti bodo balik ning Pasir Memehan. Utamakan apa? Keluarga. Pokoknya percaya selain keluarga. Keluarga nih sapa? Keluarga ngomong ini. Oh keluarga di dewe. Tak kira nek keluargamu. Keluarga itu nggak karuan tuh. Amin. Cocok. Aku ya tak diterima jawab jate. Oh ya. Adem-adem lho dicepaki jate sak menyembane lha Emang enak terakhir sing asli ini kudu dijajah. iya ditiliki lho. Tilik gasmu. Maksud iki jogete iki dikiprahne ning kene ngono lho. Kowe ini yang tak ini gede kok. Base lho tilik ono. Potongnya sentongan tuh. Oh sing iki sing imut-imut iki. Dua. Lemane ngacak lho niku. Masa itu orang nyakap lho, Nduk. Ora gelem mboke. Ora gelem kok ngacak. Gak apa-apa, Dek. Aku tak kasih 5.000. Aturin. Mangewe nek punya kok banter lho. Oh. Segede tadi patune segede. Bersih dikit gini. Pak Anwar Aja kok bodoh gila ngono nggih kok mireh-mireh. aku jadi pengobatan ya. Malu-malu kucing.
isek pisanan malu-malu kucing. Mbak kaya ponggel lho biyen lagi metu ki ora malu-malu kucing, malu-malu irek. Aku wis gawe. Oke, apik iki Bray. Lemes lho. Iki cara tak padane iki aku jarane dia. Loh, jarane dia lho. Ayo, jalan apa? Susah. Gimana apa? Jarane dia. Loh, jarane dia lagi Pak celek. Celek kebantu. Loh. Nyaponnya. Ana mak, kok wakon tuh ini. Goblok lu kok. Terus nih. Mas kali dia. Kulino. Terus jaranan rada resik ngene wis. Ora ngono bae. Kok joget ora kok kampung iki. Lah kuwi wis kasih dhewe-dhewe to. Obat iki duwe kas. Nek kuwi kaya ngampleng-ngampleng ora itu. Lah sing nggonku kene kok kaya musisi beras. Ngono kok itu. Lanjut ayo. Oke. Ada. Ada kayak besar lagi. Iya. Besar jadul ya. Iya. Utuh. Iya. Utuh kok. Ada aja ya. Utuh aja. Lah ora, potongane ya koyo ngene juga samping. Bukan jase foto, ngene foto. Ya,
Thank you.